Makan jam pira Mbak Mes? Turun ke. Hah? Adene kok yo njaluk petan biaran. Soro-soro sama iki. Iya tak tembus itu. Kan tembus paketan ya. Paketannya itu pun nang anu. Kapan toh? Iya nang tembus tembus. Ono paketnya piro to, Nduk? Piro nonton nonton nak Mbak ora? 10.000, 8.000, 12.000 tapi mbok yang udeng nggih. Paling kacake